Mas, aku request sampai nyondro pas metune celeng serenggi. Baik, terima kasih. Ini untuk Mas Pejemek kalau nggak salah ya. Ki request ki ngene lho, dadi pas kipran, pas budalan celeng serenggi ngono ki karepe aku kok nyondro ngono karepe kuwi. Baik, tapi sebelumnya saya minta maaf ya karena saya ya wis lama banget nggak olah suara, nggak wirasuara, jadi aku wis soalnya wis lali, jadi saya iso keluar ya. Kuwi. Baik. Prabanyo Prabaniro Sang Prabu Celeng Srenggi katindaknya dening Prabu Celeng Srenggi ingkang ngraksa badhe ambegel dening prajurit Bantarangi raksang pinanganten dawuhe Raja Klana Sewandana pikantuk kusumaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Was ayo lah kalah. Wis kurang lebih iki ngono kuwi Mas yo Mas Pejemek ngene. Lek nek salahe sepurane. Aku soalnya wis lali gak olah suara soalnya. Baik, terima kasih.